Nolah, nolah, nolah. Ngomong guling nih. Ora apa-apa. Sepeda sehat iki jalan-jalan iki mau ke Balongkawu guys sama kecil dan keluarga ini. Sambil menikmati pemandangan pedesaan ini, sahabat mentok. Beda melurut lewat maju-maju piye iki. Halo. Kecil sip kuat masih roso Lo terus ayo. Masaknya kayak madu ya. Oh no, madu kan ini. Ini madu kene. Liwatnya di pono liwatnya. Pono ya. Yurono. Ya. Ayo, tono ibu ngicul. Jangan toh. Thank you.
tong kau guys iki. Ayo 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 ayo. Ayo ayo. Idul terus idul. Rame iki guys, rame. Ke Mas Rudi, ayo idul. Rame rame rame. Woi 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 fu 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 fu. Parkir balon kau guys. Oh sira. Oh iya iya. Iya iya ro. Seto. Ono enak apa no? Sepi rotan suki. Yo. Wes kepri aduh yo. Yo. Aku kurang ana 2000 sini. Aduh yo. Lha kowe ngapa sorono? Yo sik to ning kene engko peda digorono ngono lho. Engko cedhek ne kono, ade sik rene ae. Seger, seger iki. Iki ana saune ya. Toki jojo dadan. Ora ono, Pak. Iku Pak. Olahraga dulu guys ya, tadi malam tidur di lantai guys karena pusing aku guys.
karena pusing. Orang mikir anake blas. Turu kok. Mangkane mumet aja ne. Mumet aja pindah di atas. Wong mlaku rasa-rasane. Oh, wayahe mambungi tak geret. Yo rono. Nanti. Yo. Kain nyawang. Ya engko balik rene engko rono. Ya karo ngene ngene coba dasar aspawaku loro kabeh kok turune muter kok. Kirae malah ora mumet dadi mumet. Mungkin gak lekas metu banyu. Ini kok iki pedes kok ora tenan. Sebab aja ora sempat. Aku sempat. Oh. Eh sisa. Sempol. Aku sempat. Aku mbut. Aku sempol. Iya, aku sego bantingan nih. Jalan-jalan kayak neng balong kawuk ya. Karo embep, embep Rembep. Ucup, mampu bikin kesal. Bikin kesal. Ser. Bikin kesal. Apa? Bakul bakso, urat bakso. Nanti saya dikopres ya. Oke, oke. Lagi lah ya ini udah terbuka. Kita ambil sepedanya. Kan kok bejo ngono to. Wes ana wong mancing apa ora oleh? Endi? Lah mancing wong satok. Teh minggir ki nek pedah ki. Nek pedah ki. Ternyata dur iki ya, Ro. Pakola to. Allah to. Pecah aku tau pecah sih. Pecah aku lipat. Warisannya Mbak Windy ya, guys. Tik. Wis panganane kuwi. Apa lho? Ya teko kene lho. Ya apa to? Oh nggih lungguh kok. Kuwi jenenge apa lho? Parkir sik guys iki. Parkir. Membengi bergadang ngantuk turu. Mm.
Suasana pagi di Balongkau, guys, iki. Engko nyolot awan, nyolot rame iki. Sempol kae lho, sempol. Kae lho. Sing biasane tuku ning kono kuwi. Ya ngono, ketemu nang cepet. Nembak lho. Kok teraya? Tukak lah.